I work hard every motherfucking day, I work hard. Tadi mlaku-mlaku ning Curug Silangit tapi ra ngerti mbuh ono banyune apa ora. Tonton terus ben ngerti ono banyune apa ora. Tadi perjalanan iki tak kira ki cedak. Padahal wis tau rene ding lali. Jebul. Ya lumayan. Berolahraga sore-sore. Oh cengkeh. Nggih, sing wono. Sing wono iki. Monggo Bu. Jadi untuk tiket masuk aduh mercon gratis gak ono, cuman parkir nang ngisor. Perjalane nek pengen diet ning kene dadi cocok. Kayak Mas Brio, aku pendaki ngono kae. Duh, jek ono dolan mercon meneh. Nah, nang kene ono tulisan Jawa. Wacane nunut ngeup nek udan. Nek ra udan aja nunut ngeup. Dan curugnya asat. Tapi dalam di kondisinya curug saiki karena mongso ketiga dalam di rego curugnya saat yo ibaratnya ora entuk pemandangan air terjun ya apa-apa lah. Wis wayahe Bali sesuk-esuk kerja. Kata-kata apa Mas Rio? Curugnya apik banget. Mantep, banyune asat. Ya mungkin sesuk nek mongsone wis lendeng dolan rene neh. Miliki. Wis cukup semene wae. Kapan-kapan lagi jalan-jalan. We can make a wildfire getaway.